Kodlang kodling
loya mayu bae was padakno iki ya suwe awake ora tarung yen kaya mangkon ayo tarung ditotokke menang aku apa kowe aku ora mlayu mangkono ning aku kendani kowe. Wes yen to ayo kene sanding sapa nang aku wae. Wis tak tanone kene to makin diapu ya. Tak pukul kiwa ndomu nengen. Tak kumpul nengen ndomu kiwa. Yen kaya mangkono pancen keset temen kowe yen maneh. Ayo yen kaya mangkono tokno kasetenmu pratanding lawan aku tinggal lunga gedangke gue weh oh jebul ndok itu taman apa yang oh gus lah weh oh alah jebul enteng do anggodo lopo awakmu ning kasetenmu kaya mangkene kowe ora iso mlayu sama aku kaya arep mlayu ngene coba ayo tok nang kasetenmu sakro samu no mantep kasih ora apa-apa. Enteng. Lah, arep jamu kowe. Wah, iki. Iya. Urung. Wes, ya. Iya. Weh. Lah. Nah, eleh. Gampia. Saka mburi ya saka mburi. Kowe tak antep saka ngarep endo. Ning saka mburi weh ora iso mlayu. Oh. Nah, anggota menang. Urung weh. Otot kawan dalem mesi. Iki lho jendelane kuat kayune jati. Weh, mutiar wae aduh. Iki kena iki. Wah. Udah. Hei, jus. Yuk. Nah, weh. Iki awakku ki wis ringkeh aduh modiar aku ndok oh wis jebul kaya ngono ndok iki kowe tak kena apa biar wis ajur tepuk tangan bulan keduaan tegal kalian nomor
uripna wengi tanah salewung tresnaku tan bisa lali saya suwe ora gampang bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embone aja ngecek kabeh wis ana garise sing nyata kata jaya milik wong sing sakmas ini iya apa iki? Ayo to Brik, kowe nyapa? Ya. Sumuk. Cucul baju. Oh. Ayo to. Mek ayo mek. Hey. Lagune sembarang. Ayo, Mbak Astu. Manut saknane. Oh. Ninggal tresno. Ayo karo nyuwun pamit mundur griya. Ninggal tresno cuma
ganjel to ganjel. Enak. Cot. Mas fotonen. Yuk. Seperti biasa, 1, 2. Ya wes ya. Makasih.